nyata. Oh, Monggo, Pak. monggo. Ayo Mbak Niken. Disepoti riyen Mas. Sepote Mas, sepote Mas. Ayo Sepote pun Mas. kijing miring. Ayo. Ayo Mas. Panggilan Mbak Li. Kula aturi Monggo naik panjenengan panggung. Ibu Solikatun. Monggo Mbak Li. Nggih. Heeh. Monggo kula aturi naik panggung. Ini ditunggu adike. Santen Mbah, Sonten Cahayu. bagaimana kabarnya? Alhamdulillah, Alhamdulillah, sehat Cahayu. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, amin. Amin. Ayo, Ini Mbak. dari Cak naik, dari Cak. Oh enggak sih nyawer, ya. Ya, Monggo balik. amin komplit. Ayo Mbak Sis. Mayang Kor original, ayo Mbak. Ayo Mbak. Mbak Sis malih nggih? Ampun, satu Sampun. mawon. Niki wau anu lho, Pak E. Bacaane Niken make up ala-ala Chinese. Chinese. Nggih niki. Cine seafood. Nggih niki nuwun sewu kagem adik-adik kang wonten inggil son niku inggil floor dipun suwun ngandhapke mawon ngapunten. Nggih, heeh. Dipun suwun ngandhapke mawon ngapunten niki imbauan dari mas-mas operator niki ngapunten. Sudah lanjut? Ya, mengucapkan selamat sore semuanya. Bapak Ibu terima kasih, selamat sore. Kita kembali lagi di sini. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya langsung wae lagu ya. Duet ya Mas ya. Apa Mbak Uti? Katokku cedek, Dik. Tahu dadi cerita. Katok dolan sepurane lho. Orang sida duet, Mbak Uti njaluk tahu dadi cerita. Nggih, ngapunten katok dolan. Nggih. Bisa Mas? Lagu pun duwangu riyen dari ngapale saiki lali. Lah ben bulan ini lagu mesti po. Update terbaru. Update status, update terus iki. Biyen lali saiki malah ra iso. Besok ngeling-ngeling nih meneh. Lagu nyar bisa. Napa niki yang babak ketiga mawon. Ya, tahu dari Nggih, ceritane. Nanti Kali sih ya Mbak Uti. dipadosi. Nggih, Karo mengke dikulik-kulik sih ya. dikulik-kulik rupiyin. Nah, Oh tali kotang request. Tali kotang. Requestnya basis iki. Tali kotang mawon Mas. Mbak Sis senengane berbau-bau kotang. Ya, Lo teng mriki mawon. ora iso. Ngene. Ya Allah. Tenan wah. Mamulo jatuh anggo celana dawa iki mau. Lu salah wong enek Niken nggih suwal. Sebutane Bener, po Mas. nggih. Kok jebuk potong bayarane po. Potong bayarane. Benekno. Sik. Ayo. Nilai katoke Pak Soleh sih.
Ngapunten nggih Pak Bu nggih. Mas-masku, mbak-mbakku ngapunten. Saksi tresnaku kang suci. Mbok durne kuwi to Mas. Heeh. Balen berarti adewe kleru. Kleru berarti kon dhuwur. Kota saksi tresnaku kang suci. Wis marem lek ngene ya. Marem aku nak ngene nggih. Heeh, wah, nggih. Oke. Piye Pak Bos? Ini Mbak Niken. Ya Pak Soleh. Aku mang ada instruksi dari Pak Sis. Nggih. Piye? Bahwasanya kan ngene, apa iki kan Jane arep nendi to? Ape buah ngono apa piye? Becek, Gawe. Oke. Lho, gawe batik, gawe pentopel, gawe celana. Itu lebih hadiah dari seorang yang lihat di sini. Pokok nanti hemnya dipakai ya tak pakai. Oh, hadiah. Oh, iya. tenan ora niki. Tapi biyen nih ayah ya no gak iso macak Mas omongi. Oh, saiki. Tapi alhamdulillah sajoke. Alhamdulillah. anu ya. Sajoke aku wis gede ki to. Lek Ayahnya ganteng. mulai tak pacaki. Ganteng ngono ya? Heeh. Kadang gawe sepatu, terus gawe katonde, kadang gawe hoodie ngono. Soalnya ngene, Hoodie, tapi ora mempan. Panggae. Tumpuk deh. nunut Niken dhewe oleh endos, aku dikatut nih. Oh ngono. Enak eramu. Jadi anu Mbak Niken, ini instruksi langsung dari Pak Sis. Juga bagi-bagi Oh, biyen rezeki padha kaya aku gini, ngene pajak-pajak wis. Iya. Gini penonton wis. Ini bagi-bagi rezeki kagem bakul asongan. Lah dados ngeten nggih Pak nggih. Niki dibudget satu orang 50.000. Karuan wonten mawon kadang ditumbasi ada sing 500, 700 ngoten. Jenengan munggah sedanten sing gadah dagangan satu orang dibudget kali Pak Sis 50.000. 50.000 umpami teh pinter gini teh. Teh 5.000 berarti nanti diambil 10. Terus nanti dibagikan penonton utawi pajak ngoten nggih. Oh sudah toh. Dados boten sias juga nih. Oh sudah, wah kalau ibuke boten napa-napa. Kula iki belajar saking jenengan lho Pak. Mas Soleh rezekine ben akeh sedekah ya diakehi. Ngoten nggih to. Ayo Mas, wis 50 ya. 50.000. Wong sitok 50.000 kok dibagekne penonton. 50.000, mau 100. Oh 50.000. Mas sampean wis oleh 100 aja mlayu no. Dagangane oleh 50 pira ditumtumne penonton. Heeh, ditumne kon dhuwur. Pokok satu orang 50.000, teh berarti 10 ya dibagekne 10. Ya pokok 50 ribuan. Monggo. Sehat selalu Pak. Rezekine kayak banyu mili. Amin. Wes 50.000. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Bapak Siswantoro dipun paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang lancar. Amin. Benjing tahun ngajeng alhamdulillah nanggap malih. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Bapak Saya Siswantoro. ketewan. Nggih. Saya ketewan. Nggih. 50 ribuan. Alhamdulillah luar biasa. Karuan ngono langsung ya Pun dosa estu. Alhamdulillah. Sedu anten diborong. Nggih, Saya ketewan baru didumne gone penonton. Nggih. Adik dipun suwun baris kemawon kersane. Kersane anu napa? 50 ribuan. Wong 10 ya mek 500. Mas, bar dikeki aja mlayu no Mas. Dagangane kayak kene didum-dumne cah cilik-cilik. Wah, ayo Mas, bar iki kono sisih kidul didumi. Sisih kidul didumi. Nggih, monggo. Ayo Mas. Bakal-bakal monggo dipun. Ayo Pak Riker ingkang dibantu. sampun. Ingkang sampun monggo dipun didum mawon nggih, heeh. Ayo Mas, sisih kono lho sebagian. Sing sportif, sing wis dikeki ya wis dikeki. Gak oleh ngalih, gak oleh balik neh. Monggo Bapak Riker dipun bantu. Yuk sambil nyanyi ya ya. Iya no. Ayo Mbak ini kan satu lagu lagi Satu Mbak Niken. lagu lagi kita Oh. menampilkan Ganongan ganongan. bantengan. Oh. Iya Mas, aja bengok-bengok kah?
Mayang Koro original. Hey. Aku tresnoro kowe. Wasik. Ada Niken Salindri Mayang Koro original. Kowe nak dek. Juga terima kasih kagum Bapak Siswantoro Tuwin Ibu. Ingkang sampun nimbali kanca-kanca Mayang Koro sarombongan. Niki, para kadang saudara